piye itu malah esok bayar sekolah nih bocah kerja wis ape entak. Wah, mumet ta. Di kopi sih ah. Gampang, sesuk darah dalane dhewe. Tak tunggu sih aku. Ah, wae. Yer, aku ndelokno urip kok tansah montang-manting lan yer. Wes yer, tak wae pituduh yer. Nong sisih kiwa ringan kuwi akeh harta karune emas yer. Ning aja sisih tengene yo yer. Jumbleng iku yer. Gua salah. Aku malah ngimpi aku mah. Mari kon duduk ning ngisor prima. Wes njajal iso tak duduke nek menawa ana masih tenan. Ketoke ning kene nggone. Ikanku iku ning kene ndik. Aku dipeni Mbah Lentok iku ketoke nggon titik masih ning kene. Ji. Lho, bener ning kene iki. Wis tak duduke. Mbok menawa ipenku iki cocok aku ngipi iki. Wah, tanah kok atose kok ngene iki. Tanah apa iki? Urung ono. Aduh. Tanganku nggak semblentong kabeh. Atose kok ngene. Tekasane apa entuk emas. Pirang-pirang batang. Loh, kombur kok jemput-jemput muru kakek aneh apa piye lah. Lah dalah, lah tiba aku Aduh. Aduh. Kakek aneh. Sopo ki, Mang? Weh. Bolak-balik garangan siji kok. Anak ape balane ape seneng kok ya kok. Ora entuk karepe ku. Le pasang polamu iku kok lele digedhek. Luru apa? Kowe ku wis ora anggere ana balane ape entuk emas kok iso mbok ganggu ae. Ora ngono kowe melu apa ora ngono aku entuk ipen kok endi? Kok ana emas. Aku ndek bengi ku entuk ipen. Aku ku nepi dikepeni karo Mbak Nyi Joko Lentok. Aku hari ini didono ana mase ning kene. Melu ora kowe? Ora kudu jajal duduk are. Ya, tak roh. Loh lah. Lah. Apa re? Gotok. Iku jojo iku ra wangsit saka Ki Joko Lentok. Saka jim penunggu sapi teng. Alah, nempon. Para pemirsa, sedulurku semuanya, jangan percaya bujukan setan, karena rezeki, pangan, kesehatan itu termasuk bagian dari yang memberi yang kuasa. Yang penting badan sehat, tetap bekerja dan rajin ibadah, itu kunci dari rezeki panjenengan semuanya. Jangan lupa sedulur koncoku semuanya, di subscribe ya, tolong di subscribe ya.